Lawuh sarapane oseng jambu mente, iki kok segone jagung, terus lawohe gorengan tempe, wis muantul yo, cukup 3.000 lah sekresek ngene iki mang. Masa jambune kundingan-kundingan mergo iki wis meh gak usum yo, wis cara ngono wis usume wis meh terakhir, dadi karek sing kuningan-kuningan tok. Tapi masih ngono iki jerone apik tur tuwek nemen yo dadi legi. Nah, iki jambune disuwiri kabeh ngene iki, nek wis bar iki diperes-peres, diumbah ning banyu mengalir ngene iki lho yo dadake men mudhun cute diperes-peres kabeh ngene iki terus dipuweres sampai atus. Nah iki wis siap dioseng sisehno. Bumbunya cukup tak rajang wae. Iki mang ono lombok abang, lombok setan, brambang mbek bawang terus tomat. Akeh piro dikira-kira dhewe nek pengen pedes yo dikek sing akeh. Nek radian pedes yo saithik wae. Nah iki nek bar dirajang kabeh ngene iki terus digongso, ditumis. Sone gawe minyak rada akeh yo, terus dikai uyah, dikai gula, dikai kaldu bubuk. Bar ngono dioseng-oseng nang sedelok akas. Ora usah sampai mateng-mateng. Terus lebokno jambune. Nek apa ora usah sampai mateng ambek minyake akeh. Mergo iki kok bumbune digoreng neh ambek jambune sampai rodok garing. Perlu dioseng terus yo pokoke dioseng sedelok ditinggal bar ngono dioseng neh sampai rupane coklat kaya iki lho yo iki rodok garing, hampir garing pokoke aku seneng sing ngene soale. Nah, iku wis mateng, siap diangkat. Iki lho yo penampakane oseng jambu mente.